Aning sareh dene aku ki weruh tipis ngono iki dadi. Kok meneng wae to tak janggut tenan lho. Ora Jawa Jawi wong ora seneng kok senengane Jawa Jawi. Jane aku ki lagi kesel aku. Ayo biyen urip nang jero kraton. Terus saiki gelaran nang tengah alas. Rasane ki lungkrah. Ayo ming golek iwak to bendina. Saiki ngono. Piye? Aku lan kowe sinajan biyen wis mukti. Wis tau ngrasake mukti. Saiki awake dhewe urip ana tengah alas. Ya wis dilakoni. Ananging laraning atiku, kowe kudu ngerti nalika semono medang awake dhewe mukti. Saiki ana tengah alas. Mungguh rasane ngatemu kepiye? Ning nek aku
Nah aku ki jane sing tak klerokke kuwi kowe. Loh, Sepisan mergo larane atimu awake dhewe dadi urip gelaran nang tengah alas. Mongko kowe kuran aku kuwi watake Narapraja. Kudu darbe watak sabar lan narima ngayomi marang para kawula. Ane ming perkara ana adu-adune. Pangeran Sepuh Hardagutama kowe terus nesu. Ngejak aku minggat. Jane aku getun urip nang kene terus ming mangani gayam. kaya ngono panggratamu marang aku. Dadi kowe ora narimake yen aku dadi kaya ngene iki ya, Wan. Jane aja tekan semono kowe. Aja gampang nglirokke aku. Jane aku ki nglirokke perkara kowe ki lho ora duwe kesabaran. Ning yen kowe ngejak ana ing lunga ning tengahing alas iki. Aku manut karo kowe mergo apa? Kowe kulawan aku sekawit dadi senopati Medang Emas. Awake dhewe wis prastya prasapa sebaya mati sebaya mukti la iki. Sinajan to cilaka jane rekoso uripku melu kowe. Ning tak dadaki. Mergo apa? Kowe kadangku kowe sedulurku Sinarawedi. Lah yen kaya mengkono kan kowe kudu ngerti dhewe. Nalika semana ing kraton Medang sapa? Hardagutama. Sing nyerek-nyerek atiku mergo Hardagutama munyong-nyoloke anake. Hardagutama pancen wong sing licik tumindake. Kuwi ngene, Kang. Dadi menungso menawa pancen cak-cakane kuwi werna-werna. Ayo. Ning tumrape dadi wong tuwa aku ora nyalahke Hardagutama. Mergo apa? Golek cara kanggo muktine anake si Puspawarna. Ning gawe ukara sing nganti kowe serik mergo pokal gawene Hardagutama. Lah jane ngene. Saupama kowe iku ora sah serik rikala semana. Kowe tetep nuhoni nggonmu dadi senopati ana ing Medang Emas. Tak kira saya suwe ana tetembungan becik ketitik ala ketara. Yen awake dhewe kuwi ora kleru. Kabeh kawula ing Medang Emas mesti ngerti. Yen sing elek tumindake, sing elek lelakone kuwi Hardagutama. Cukup. Seloro ati. Kok cukup Jare Hardagutama. Kuwi nyong-nyongke anake. Ora nganggo pranatan tanpa ugeran ning kraton. Mung bisa-bisane Hardagutama bisa mukteke anake anange besok entuk bales. Dadi mangertimu. Oh. Dadi tegese kowe iki cara karo Hardagutama iki tak umpamake banyu karo lenga. Pancen tak akon. Sinajan ta digathukke kaya ngapa wis ora iso gathuk. Ah saiki ngene. Sareh dene aku ki yo kadangmu Sinarawedi kowe nganggep aku ki adi. Saiki aku manut karo kowe. Apa kudu Hardagutama kudu dipotel gulune apa piye? Tak potele gulune. Iki ngono. Awake dhewe kudu nganggo cara. Kudu nganggo cara males loro wirange antare Hardagutama. Wis ngerti tak karep. Oh, dadi nek upamane Hardagutama ki tak pateni, kowe ora sarujuk mergo kowe duwe cara anggone arep males karo Pangeran Hardagutama ngono. Terus piye carane? Carane Hardagutama ora kudu mati sarwa gaman lan kanuraga. Hardagutama kudu digegring supaya Hardagutama kuwi mati. Oh, karepmu Hardagutama kuwi mati ora karana diperjaya, ning matine mati ngenes ngono apa? Lah gene ngerti sing tak karepake. Kuwi aku
aku kudu nganggo pikir sing cara kepiye, aku kudu ngerti. Lan aku kudu manunggal rasa lan ati marang kowe. Tak kandhake ping bola-bali. Sinajan to lelakon sing pait kaya ngapa? Lelakon sing rekasane kaya ngapa? Waton Kakang Pancaka kuwi dawuh karo aku, mesti tak tindakke. Aku wis prastiya ning atiku, sedumuk bathuk senyari bumi. Yen Kakang Pancala kasenggol kulite, aku sing bakal mrinane. Kowe ngaturake sedumuk bathuk senyari bumi. Kuwi tegese yen to wong bebojoan patok terus kang ijo sapa kabeh? Yo iki. Kowe jenenge penemumu ki penemu sing keplantrang. Sing jenenge sedumuk bathuk senyari bumi. Kowe prasetya labuh pati marang kabeh sing ditresnani. Klebu anak, bojo, kanca, kakang, adi, wong tuwa. Oh ngono. Yo. Lah saiki ngono, Dik. Piye? Gandeng Pangeran Sepuh Hardakutama. Duwe anak wadon loro cacah. Yuntari karo Yuntarse. Aku ngerti kuwi. Piye karepmu? Kuwi kanggo cara aku lan kowe. Yuntari Yuresi. Yen bisa, ayo bebarengan aku lan kowe. Kanggo males loro wirange Hardakutama. Yuntari Yuresi. Dirusak kawanitan. Oh. Kuwi wis mesti mengko Hardakutama. Mikir jero yen anake wedok dirusak kawatirane ngenes mudan. Dadi aku ngerti. Yen Kakang Pancala kongkonan Jarot supaya nyolong Yuntari karo Yunarsih kuwi jebul karepmu arep ngrusak Yuntari karo Yunarsih supaya Hardakutama kuwi mati ngenes merga mikir anake. Pancen ngono sing tak karepke. Tuasna aku wingi ki nyalahke karo Jarot. Lah kepiye? Tak tekoni ngene. Rot, kowe iki nang ndi? Aku dikongkon Kakang Pancala supaya ndusta Yuntarsi karo Yuntarsih. Lho. Kowe kok kon nyolong karepe piye aku ora ngerti. Ah nang kene iki. Saka tetumbungane Jarot jumbuh karo kandamu. Dadi aku sarujuk to yen kowe kongkonan Jarot nyolong Yuntarsih tekan temah dirusak awake dhewe. Yo. Pancen manunggaling rasa. Ayo papan iki bakal pengorbanan. Tarai wangi munggah gunung medun jurang. Lumpat beteng kang dhuwur. Janjimu kepiye Pancala Pancaka? Sing sareh. Dadi kowe dikongkon kakangku nyolong Yuntarsi, sapa Yuntari Yunarsih wis bisa kasembadan. Kaleksanan iki. Lah janjine Kakang Pancala piye? Arengane dhuwit sing akeh kanggo kamuktenku. Oh, Kang Bangsat ya kowe. Golek kamukten ananging gawe sengsarane wong. Nanging Pancala Pancaka ana barang kudu ana dhuwit sing akeh. Kang, iki sareh dene Jarot. Bandur caramu kaya Wis ngono. oleh. Pancen tak antepi. Kudu ya ngono. Iki le omong gentenan. Iki sareh dene Jarot ku soleh gawe. Mongko kowe muni janji arep menehi bobono. Iki nagih ana barang ana duit. Lah sareh dene iki ana barange, saiki kowe sing bayar gak aku sing garap. Njur padake aku ki dagangan ngono apa? Kok Aku dagangan? ki ora bakal selak. Bener sing tok kandhake marang aku. Iya.
Nalika semono kowe tak utus supaya nglandang bocah anake Hardakutama. Ya toh? Iya. Aku ora bakal silak. Sepro kang tok butuhake Nanging endi? bakal tak paringi. Oh, iki karepe Jarot ki kowe ora sah kon kokan omong. Ning iki terus njaluk dibayar ngono to? Iya ngono kuwi. Wis dikai. Wene. Nanging aku njaluk. Iki kowe tak paringi duit sing akeh Iya. kanggo kowe. Nanging kowe aja nglalekake anak bojomu. Dimen mengko kanggo urip kowe sak keluarga. Ngerti? Iya. Dadi aku ki tumindak kaya ngene aja nganti kawis turu marang. Aku ngenehi rezeki marang. Tamono. Jarot mukti. Yo, saiki ngene, Jarot. Kowe njaga tepes wiring ngalas kene. Kang Pancala. Nggih, Saiki Yuntar tok golungo. Yuntar semen kene. yen ngono kowe ora kawis turu. Ayo, aku tak bakal ning intose. Pancaka. Apa kowe iki ora ngerti to? Sih, Yuntarsih. Aku dadi gedarang-darang nang tengahing alas. Ki merga wong tuamu tak kandhani. Pancaka. Wong tuamu gawe memolo merga nyongol-nyongolke kakangmu si Puspawarna. Pancaka. Piye? Aja tok kait antarane aku karo wong tua. Kamuktene wong tuwa kuwi kanggo anak. Pancaka. Mula aku kepengin ngrusak anake merga bondo donyane bapakmu ki tok nggo mulya. Ning ngene. Mbasan aku ki ketemu karo kowe lho. Nek jane mung tak rusak tak buang jane. Aling sareh dene aku ki weruh tipis ngono iki dadi Pancaka. piye? Kowe arep seneng karo aku. Mergo mung tok malas lara wirange karo wong tua. Ning nek kowe can gelem dadi bojoku, malah aku iso bekti karo wong tuamu. Ning kowe dadi bojoku. Pancaka. Piye? Kepiye wae. Aku ora Pancaka dadi bojomu, ra sudi aku. Tuhu mesti kaneng jagatan nono sami iki mumpung aku ki lagi semangat lho. Semangat yo sak arep. Wong ya ora lara kok le. Ora lara ning aku ora gelem. Tenan. Nek kowe gelem dadi bojomu. Aku deku-deku karo wong tuamu, aku njaluk ngapura. Pancaka. Piye? Kena tok gambarake. Tresno ya tresno. Ning ora kaya Aja tansah kok meneng wae to tak janggut tenan lho. ora jawel jalu wong ora seneng kok senengane jawel jalu.
aja tanasa hala le awas suara seneng kumandang suarane sampe bulung mentor pojok janjine nulung malah gawe rembug turut tono awang seneng kok. aku ora Pokoke kowe nek ra mlayu meteng tenan iki kok. Piye? Gelem ya. Njaluk apa wis to? Pancaka. Nggih. Sing jenenge wong wis ora gelem ki ya ora gelem. Mbok ora kaya ngono kuwi ngono lho. Gek engko tak boncengke montor wis. Sarpa gonga sirah jal Gendang raya karo ganane mangsa barang hawa mesim guyub iku pancet perlu yen tanpa mesim guyub ati kaya wong nesu pesengan Pancaka ora kaya ngene iki Pancaka wani pira? Pancaka Piye? nek jenenge wong tresna kena digambarake ya wong tresna ki dilantari karo tresna gandhen aku ora tresna tak sudi Lah aku ki nek kon alus ki ora iso. Pancen aku nek ora polah ki rasane ra penak. Ayo polahku ngene iki piye? Gelem ya. Mbah ning kok tak perkaos lho. kaya apa wae ngaliya kono lho Aku nek weruh sing tipis-tipis ngene iki ra tahan aku. tipis ya mbok ben melu rene ngono Klopo muda sau pa suara seneng kumandang suarane ayane kuning deg-deg kan rasane ati aku iki lewangkal kok ya. mbok ya ora kaya ngono kuwi Coba nek wis kowe iki meneng wae jane wis. Hah. Kon Terus ngomong laran. piye? Wong seneng kowe ora kok. Ayo neti numpuk untung. Piye? Dasar ayu kuning lengkong langkung.
timbangane kowe nangis ki gelem ngono. Ya. Kowe arep apa? Wes manuk. Pancaka ora kaya wong yo so lelo apa? Ojo gawe muringkul. Gawe muring sing kepiye? Iki watak senopati senajan tok Branda. Senopati rak biyen. Saiki koyo uripmu gelandangan nang tengah alas. Biyen aku kerep mateni prajurit. Saiki aku kerep njagal wong tak kandhani. Kowe saguh dadi bojoku ora? Ora sudi aku. Ora saguh. Ora. Aku ketimbang dadi bojomu. Aku alok mati Pancaka. Kowe demo mati. Yo. Nantang perkara kowe karo aku. Lawak tugel glummu terus. Entasih. Setan alas. Aku ora ngira babar pisan. Dhisik aku srek karo Harda Gutama. Basan aku ngerti anake jebul ayu. Aku kaya edan ginawe. Oh, yuntasih mandek kok cahayu.